بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Tadhkiratu ma yuf'alu inda thawratil ghadab. Ma utawi langkah-langkah yuf'alu kang dipraktekno apa ma inda thawratil ghadab nalikane mulak-mulaing muring-muring. Kanjeng Nabi ngancam la taghdab walakal jannah. Nek sampean kepengin sukses aja muring-muringan. Nek sampean kepengin berhasil aja muring-muringan. Bahkan nek sampean kepengin mlebu swarga aja muring-muringan. Iku ancamane Kanjeng Nabi marang wong muring-muring, soale wong muring-muring iku setengah gendeng. Nek muring-muringan ya bolak-balik setengah gendeng suwe-suwe bek, gak setengah malah gendeng temenan. Lan nalikane kita iku pas keadaan muring-muring langkah kita bagaimana? Sakle kabeh iku iso liwat latihan. Nek muring-muring saiki dituruti, saidik dituruti, suwe-suwe tambah dadi, dadi wong muring-muringan. Suatu ae karo senengane melayu, melayu suwe-suwe kuat melayu, muring-muring juga begitu. Talkur kudrat Allah ilingo sira ing kemampuane Gusti Allah. Litakuna supaya ono opo dalika mengkono-mengkono eling, mengkono-mengkono zikru. Nek kapan digawe masdar, digawe rujuk dadi masdar ya. Al-guru fi'il mudhari' digawe zikrun. Jare cara sorope masdar. Opo dalika mengkono-mengkono eling ya zikru. Mani aniku bisa nyegah laka marang siro ministik mali kudrotika songko mampune kekuasaan siro utawa songko meraktekno kekuasaan siro ya kenek utawa meraktekno kemampuan siro fi dzulmi ibadillah ing dalem ngani ngoyo pira-pira kawulaning Allah. Dadi nek sampean pas muring-muring supaya muring-muring iku cek ilang. Gak dipraktekno, nek mraktekno muring-muring iku calon ciroko, calon neraka. Carane kaya apa nek muring-muring supaya muring-muring iso waras, mbok yo ilingo. Gusti Allah iku mampu ampe ngapak-ngapakno sampean kabeh. Aja ndel-ndelno domane dadi komandan. Dadakan muring-muring anak buahe ditempilingi, disaduki, dikamplengi. Gusti Allah ya kuwasa lho ndadekno ndas sampean cekot-cekot sampe jengking-jengking. Gusti Allah kuwasa lho ndadekno sampean gak iso ngising. Petentang petenteng gak iso metu kotorane
Gusti Allah kuwasa ndadi ana sampean gak iso nguyoh. Ngene kenek gak iso nguyoh, gak iso ngising baru tahu senajan jenderal pisan. Apane gak mlebu rumah sakit, gak waras pisan. Pengiling to Gusti Allah sing paling nyolok mata sing diterapno re wong sing sugih, sugih donya brana. Pengiling apa setruk sama ro setruk. Mas yo gagal kaya Gatot Kaca nek kena setruk. Ngrasakno kantek mlaku omongan pe ewen. Ane wis setruk gunane apa? Bojone ayu, bojone ganteng. Gunane apa duwe dhuwit pirang-pirang montore apik. Wong nyupir gak iso. Iku lah pengiling to Gusti Allah marang wong sugih-sugih rata-rata sugih kena setruk. Saiki pengiling maneh to Gusti Allah ning wong sing mampu-mampu apa kena kencing gula. Kencing manis. Wong nguyuh kok nguyuh gula aneh ae. Rata-rata wong sing sugih donya brana kena kencing manis. Ku pengiling to Gusti Allah sing gak petita-petiti. Dumane dadi abri, dumane dadi pegawe negeri. Nemes kencing manis gak ana gunane, dhuwit akeh. Mangan ngene gak oleh, mangan ngono gak oleh. Ngombe ngene gak oleh, ngombe ngono gak oleh. Gunane apa dhuwit akeh, ayo. Gak ana gunane. Enak endi saiki? Gak ndek dhuwit oleh mangan apa-apa kaya sampean sedaya. Karo sugih dhuwit gak oleh mangan apa-apa. Enak ndi kira-kira? Wong sugih dhuwit iku rata-rata gak oleh mangan apa-apa. Mangan sate darah tinggine kumat. Gak mangan sate darah rendahe kumat. Iya yo. Mangan legi oli alpone kencing manise kumat, gak mangan legi livere kumat, terus kaya apa nek modele menungso kaya ngono iku. Iku lah pangeling teko Gusti Allah marang wong sing mampu-mampu cek ngumplang-ngampleng misah-misah karepe dhewe. Sese kena setruk rasakno kon. Mbok yo dieling-eling nek sampean besok wis mampu dadi penggede, aja murang-muringan. Murang-muringan ini bolone setan gak iso mlebu swarga jare Kanjeng Nabi. Wata amalan angen-angeno sira fi akibatil ghadab ing dalam akibating muring-muringan. Delok ta akibate wong sing emosinan saiki emosi. Bujat kabeh gak karuan. Delok sejarah ya kaya apa cara wayange sing diarani Dursasana diarani kene iku sing paling sekti mandraguna muring-muringan Prabu Dasamuka hujat kabeh gak karu-karuan dene aja teman-teman muring-muringan cocok dawuhe Kanjeng Nabi la ta'dhub wala kal jannah. Jemuri-muringan ini saman kepingin sukses. Fainaha saat temennya akibatul ghadab iku nadamun getun nalikane muring-muring lali saanane piring cingkir dibandingi pecah kabeh barang wis eling. Ayo kaya apa pecahane kabeh dikumpul no getun lah apa aku muring-muring. Ono mana nemen duwe kelambi apik bareng muring-muring disuwaki krek krek bareng wis eling kaya apa kelambine bedah kabeh kapok. Tapi sing paling nemen biasa hati-hati bocah lanang-lanang bisane wis rabi muring-muring bojone dipegat aja pisan-pisan muniring bojone kontak pegat masih guyon dadi temenan ijen tanpa seksi dadi. Ojo mana kadek temenan muring-muring saiki kontak pegat dadi pegatan temenan. Nek muni siji talak siji, muni bodoh talak ruping telu habislah riwayatnya.
bojone gak iso dadi bojone maneh diwaris wong liya kapok rasakno yo kok akeh lho wong saiki saiki muring-muring kontak pegat saiki muring kontak pegat jadi ngomong ngono gak apik. Fainaha nadamun wafi jaza isofhi wasalah bil afi lani kuin dalam piwalesi seneng nyepuro sofhi ya seneng nyepuro wong nek kapan seneng nyepuro wis on kanjane salah di sepuro wis gak apa-apa ono maneh sing duwe kesalahan saite wis gak apa-apa panyuripna alam donya iku saling salah-salahan iku selakone donya wasalah bil afilan ganjarane nyepuro delok ta wingi tak critakno kaya apa ganjarane nyepuro sampe Gusti Allah janji sak pirake dosa sampean asal sampean gelem sepuro-sepuronan dosa sampean di sepuro sedoyo. Kan begitu jareno Al-Qur'ane fa innallaha ghafurur rahim wa antafu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Qur'an niku cah nek sampean gelem sepura-sepura nang karo kanca-kancane sak pirake dosa sampean di sepura sedoyo. Ikulah hasile wong sing seneng sepuro-sepuro nan ganjarane gedhe ne setengah mati. Wan itofil kolok alaika lan rukune ati atau senenge ati alaika marang siro nek sampean seneng nyepuro gak muring-muringan saanane wong-wong podo seneng sampean. Kena apa sampean digethingi wong akeh, la wong muring-muringan, ngamukan. Mosok ana gotakan gak ndek kanca ijenan. Lah kaya apa kancane gak ana sing betah ngamukani, muring-muringane misoani. Wa mailin nufus ilaika. Lan condonge ati ilaika marang sira. Apa senenge ati ilaika marang sira condong seneng. Delok saanane wong padha seneng ring sampean mergo sampean gak muring-muringan. Tapi suwalike kena apa sak desa gak geduga mek sampean sedaya sampean muring-muringan. Kilah sampe kaya ngono. Agama iki nata kaya apa ya supaya sampean kabeh besok nek wis rumah tangga iso rukun bersatu sampai Kanjeng Nabi ngendika barang sing oleh tapi paling digetingi Gusti Allah apa oleh tapi digetingi Gusti Allah giyak keduga tapi oleh apa pegatan. Pegatan itu oleh cara agama tapi Gusti Allah paling giyak geduga nek ana wong pegatan aneh. Lah kena apa diolehi kanggo jalan terakhir timbangane eker-ekeran gak ana titike gak ana komae bendino padu rina wengi duwe-duwe padu gak duwe-duwe padu sambele pedis padu kurang pedis padu lah sing gak padu kaya apa wis antuk pegatan ae. Itulah hasile wong sing gak muring-muringan. Wa fi jazaa'i safhi robatun utawi fita'allufi robatun utawi rasa seneng fita alufi ing dalam rukun uto kasih sayang. Wa fi jaza isofi wa khubban kono alipe nek kono gak repot ta wa khum wa khumban li jamil sanai
robatun fi ta'alufi luka luwe alip iku wakuban li jami isana ingono wae wakuban lan rasa seneng li jami listana imareng bagus yang pengalem alipe keluweh samangane kemulai alipe gak bisa diwajone ono alipe lan rasa seneng li jami listana imareng bagus yang pengalem delok tane saman gak muring-muringan Pak Lurah ngelem sampean, Pak Carik ngelem sampean, Pak Yai ngelem sampean. Mergo apa sampean gak muring-muringan? Jajal nek sampean muring-muringan, Pak Lurah geting sampean, Pak Carik geting sampean, Pak Yai geting sampean. Sing paling aman Gusti Allah gak geduga mbek sampean. Mengko sampean muring-muringan. Dah dititeni temenan. Muring-muringan iku tata krama paling elek sing iso ndadekno menungso mlebu neraka lan ora iso mlebu swarga. Lah kaya apa saiki nalikane ndek penyakit muring-muringan cara nambanane kaya apa? Nek pake selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yang ping pitu moto diremno. Tarik napas panjang koyo-koyo. Aurane Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ditarik kembali. Ayo sapa muring-muringan carane sila madhep mulon. Nek iso pas tengah wengi gak iso mari sembahyang isya. Gak iso pokok mari sembahyang sholawat diwaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad benping pitu moto direno tarik napas panjang aurane getaran suara sampean mau sampean tarik cek mleburing irung sampean mleburing paru-paru sampean dadi sifat sampean asale muring-muringan malih ganti sabar gak muring-muringan. Iku carane nambani nek muring-muringan mundak gak iso mlebu swarga. Ning nganggo ayat-ayat Quran, surat-surat Al-Quran cukup kul huwallahu ahad Allahus somad. Diwaca saben ping telu, mata diremno, tarik napas panjang. Narik napas iki gunane gedene setengah mati. Kanggo mlebono aura-aura sing sampean waca supaya mlebu ring sanubari. Maca Fatihah, maca kulo maneh. Penting telu mata diremno, tarik napas panjang. Sampai sifat eleke muring-muringane ilang sedoyo. Iku carane ngilangi muring-muringan. Nek sampean gak tau muring-muring supaya cek sodok muring-muringan. Kaya tabat diwaca alam taro diwaca kok ana wong gak tau muring-muring dikampleng mengsem dipisahi marak liki-liki kesenengan ya aja ngono ah muring-muring tentara ya saetik-saetik ya duwe cukup tabat diwaca ping telu tarik napas panjang cek duwe muring-muring itik-itik tabat itu surat sing nyeritakno Gusti Allah muring-muring alam taro surat sing nyeritakno Gusti Allah muring-muring. Nek tabat muring-muring Abu Lahab tabat yada Abu Lahab bangsat kurang ajar Abu Lahab cara Jawa niku. Alam taro juga begitu. Berarti surat-surat Al-Qur'an iku kena uga kejaba gawe hukum-hukum agama kena uga digawe apa? Digawe tombo. Al-Qur'ane ngendika fihi shifa'un linnas dalam Al-Qur'an uga kena kanggo obat nalikane ana lara muring-muringan termasuk lara al-muhadatsatu omong-omongan sampean kepengin pinter syaraté kudu gelem omong-omongan karo wong pinter istilahnya saiki belajar besok nih nang omah rembukan ngene rembukan ngono
carane nandur jagung kaya apa, carane nandur kacang kaya apa, sing seneng rembukan karo tangga. Sing pengalaman. Gerembukan ya iso ndadekno kemajuan sampean. Saya jare nek pondok musyawarah karo kancane rembukan, sitoke pinter matematika, sitoke pinter ilmu nahwu rembukan. Sing matematika ditular noreng sing pinter nahwu, sing pinter nahwu ditular sing pinter matematika. Engko lak iso dadi sempurna. Niku lak enak-enak pondok iku bocah sakmene akeh iso rembukan, rembukan, rembukan sing manfaati, saling mengisi. Inna muhadatsataka sak temene rembukan sira ma'al uqala isatane wong kang pinter-pinter, maksud wong sing anduweni akal, wong sing otak hidup. Saman kudu seneng rembukan karo wong pinter-pinter. Takon ring Pak Guru, takon ring sapa sing sampean butuh keterangane, alladzi jarabu kang wis biasa. Sopo ukola al umuro ing piro-piro perkoro. Sopo ya Pak Guru, Pak Guru sing wis iso popo, Pak Guru ngoceh kaya ngene iki saman rungokno, saman cateti, saman titeni. Iku acarane saman kepingin iso. Iso apa? Ya macem-macem sing dibutuhno. Siji menungso, siji kebutuhane ora podo. Carane supaya iso kaya apa? Ya takono jarene Al-Qur'ane fas'alu ahla dzikri ing kuntum la ta'lamun. Fas'alu ahla dzikri takonen ning wong sing ngerti ing kuntum la ta'lamun nek sampean ora iso. Gusti Allah sing ngongkon mosok sampean gak tau ngrungokno. Bocah-bocah nek sampean gak iso takonen ning wong sing iso. Enggak iso kok pelunga-pelungu kaya kebu. Ya gak iso-iso sampean takokno ring Pak Gurune. Takon sampean marang Pak Guru, Pak Guru sing wis iso. Farofu abdur farofu. Mongko ngaweruhi sapa ukola adoro ing barang kang melarati. Minan nafi'i sangga kang manfaati. Wong sing ngerti ku ngerti iki mlarati lho, iki cocok iki gak cocok lho. Oh iki manfaati iki sing cocok. Lah ngene iki ditata no sekolahan sing rapi. Wis diulangno iki tepak, iki gak tepak. Dasare teko dawuhe Kanjeng Nabi, dasare teko dawuhe Gusti Allah. Liwat agama Islam, agama terakhir sing undang-undangnya gak kena dibantah, gak kena dirubah. Nek agama liya undang-undangnya wis gak karuan bongkah pucuke, kitabe sing asli wis gak ono. Nek Jawa bahasa Jawa, nek Inggris bahasa Inggris, siji karo Quran, siji karo hadis, bahasane sing asli dirubah sak huruf pekonangan. Ayo sampean ngrubah Quran. Bismillah diganti tismillah. Asal bi ganti tikonangan. Bocah cilik ngerti salah iki titike luwes sitok mesti dibong isor. Itu baru bak titik dirubah. Tapi nek agama liyane, agama Hindu lho. Kene biyen kan kancane ketua Hindu sing masang nang tengah-tengah itu. Ya ketua Hindu sak donya. Andrine karo Dalai Lama, ketua Buddha, mbek aku rapet banget. Waktu kene no India, medhayo no omahe ketua Hindu sak donya. Timbal balike mergo tau dolan rene, masang tumbale Pulau Jawa. Sing nang tengah-tengah masjid iku ijo iku tumbale Pulau Jawa ya. Sing dipasang ketua Hindu sak donya supaya Indonesia jek eker-ekeran. Tapi nyatanya kok seeker-ekeran aja tumbali kurang mandi selangani. Kini tekori India kono temen demi Allah ketua Hindu sak donya ngomoreng aku sak usah aku dikai mangan diimboi dipekno dudoi ketua Hindu sak donya sing ngelungno dewi ngomong apa
kitab Hindu sak donya iki wis gak ono. Temen ngomong ngono. Kok kitab sing asli wae wong Hindu sak donya biyen digoreng Pulau Jawa. Lah nek Pulau Jawa gak jelas nek ndi panggonane jarene nek Gunung Bromo. Iku bendarane ngrungokno, kene ngrungokno. Banjur bendara yang Hindu ngajak aku mumet nak Gunung Bromo pirang-pirang dino ndoleki kitab Hindu sing asli gak metokno. Kene sing ndoleki ya. Dadi ketua Hindu Bali gak ngerti. Nek bendara Hindu sak donya ku munyet kene numpak jarannya sampai tiba-tiba nak ndur Gunung Bromo. Sopo yo sing nyekel kitab Hindu sing asli? Dadi kitab Hindu iku seje desa seje modeli. Ibadah Hindu Bali gak podo karo Hindu no India gak podo. No India gak ono no ngarepe omah kate ono obong-obongan karo no Bali ndak ada. Itulah Kristen juga begitu. Ayo gak percaya kitab sing no Inggris bahasane gak podo karo kitab sing no Jawa. Gak ono kitab asli. Jamane kaya apa Nabi Isa biyen medun nggawa kitab Taurat. Semono kaya Nabi Musa, kitab Injil. Mana kitabmu yang asli? Sing digawa Nabi Musa medun ring bumi. Ayo, sing biyen sampai dibanting pecah, ndudah ndak ada. Kitab sing asli gak iso dirubah sampai kiamat tinggal Islam Al-Qur'an diterjemah karo hadis-hadis. Soal sama tak kandani gak percaya yo wis Cina Londo. Kitab sing bener nok donya tinggal Al-Qur'an. Liyane kitab sing dikon nabi-nabi wis gak ono bungkah pucuke. Tinggal terjemahe gak jelas bener salah. Wis isone ngerti takon wong sing ngerti liwat ngaji kaya ngene iki. Farofu ad-dharo minan nafi'i. Wahtabiru al-ahwal lan pojo wis nyoba sapa ukola al-ahwaling pira-pira keadaan-keadaan ya situasi-situasi. Wong sing pinter-pinter wis uji coba. Kaya kene cah wis tuwa. Wis umur swidak siji wis ro asine segoro. Wis ngerti kaya apa iki sing salah ngene sing bener ngono carane ngulang kaya apa. Carane dandani pondok kaya apa? Mergo kene wis pengalaman gara-gara wis tuwa. Sampeyan gek pirang dino. Dadi butuh dikandani wong sing wis pengalaman. Supaya sampeyan cek iso. Falimu mongko ngaweruhi sapa ukola alhasana ing kelakuan bagus wal qabihalan kelakuan Allah. Dadi wong-wong sing pinter-pinter wis pengalaman wis ngerti. Oh iki apik, iki elek. Aja ngene iki gagal, ing ngono wae cek berhasil. Lah ngene iki mulai urusan agama sampai urusan donya. Mulai urusan pertanian, ngerti carane kaya apa? Cek gak dipangan wereng parine. Oh carane ngene. Carane kaya apa cek bandenge gede-gede nak tambah. Oh carane ngono. Lah mrene kabeh iki sing nugasne ku pemerintah. Nah pemerintah iku sing dadi penasihat DPR. Mrene DPR iku syaraté paling nom umur 50 tahun dadi DPR. Lah penyanyi sing nak kene iki lho, eling waktu poso-poso wedok nyanyian lahiré tahun 85. Wedok pisan nang dadi DPR. Iya nang iso apa plunga-plungu. DPR iku penasehat. Iso ngandani bupati, ngandani gubernur, ngandani menteri. Lah kok ge umur piro? Iku sing nyanyi nok kene wedok eling poso-poso. Waktu ono main iko rame-rame iko iku dadi DPR wisan. Lahir tahun 85. Saiki umur piro? 85 95 ge umur 10. Lho, 2005 ge umur 20. Iya, wong dadi DPR kudu pengalaman dhisik.
dosa nih tadi DPR dataan gak iso jadi penasihat, gak iso ngandani, gak iso nasihati. Kok DPR itu dicoblos rakyat, ancamannya no dawe kali Nabi, wong telu besok sing durung diperiksa langsung mlebu neraka tanpa diperiksa. Nomor telu sapa? Wong sing dipilih rakyat dicoblos, direwangi geger gak karuan, dadaan bareng menang dadi DPR gak jujur, korupsi. Nek korupsi ini bangsa ini wakman wakjan gak apa-apa, nek DPR korupsi ancamane ora iso mlebu swarga sak lawase besok tanpa diperiksa langsung mlebu neraka. Hati-hati lho sampean calone DPR, lanang-lanang, wedok-wedok. Iku lah DPR mesti iso nyeritani, oh carane dandani dalan cek gak pujat iku kaya ngene. Kok contone ana utuban. Kene mbeh rungokar nggone Malang munyer sampai gunung-gunung dhuwur, pengajian puncake gunung nek Malang mau bengi. Dalane api, mek ana jeglong sitok ndal-ndil. Bareng kenek nok Lamongan. Iki dalane menungso, ta dalane setan iki. Iya ya ampe gak liwat kene liwat ndi, padahal temenan tak eling-eling aku biyen ngrewangi Pak Masbuk waktu nyalokno bupati. Janjire ngaku dalan mulai telon derajat sampai Sukodadi ape didhisikno didandani nomor siji. Dadaan mek janji-janji tok gak ditepati. Padahal biyen tak rewangi nyalokno bupati sampai dadi. Aku kepengen dalan derajat sampai Sukodadi mergo iki wong sak Indonesia liwat kene nalikane ziarah Sunan Derajat, dadaan gak didandani. Diwasi mbek Pak Bupati nek ngalor rene, kok izin gak izin. Pak Bupati liwat Sukodadi ngalor medene malu ah. Gak wani liwat kene kok dalane bujat. Dah, ikilah tugasnya DPR. Kudu iso ngandani, iku maksudnya ukolak iku DPR. Tursiduka ila adabil muasyarah. Tursidu nuduhaken apa balik ya muhadasataka iki apa omong-omongan sira rujuk rono. Tursidu nuduhaken apa omong-omongan sira ta muhadasataka ka ing sira ila adabil muasyarah maring tata kramane seserawongan. Samane gelem omong-omongan ngrungokno. Pak guru ngulang ngaji, pak guru ngandani sampean malah iso ngerti. Oh, carane seserawongan iku kaya ngene. Bisone sampean dadi penggede iku carane kaya ngene. Kok sampean kabeh diusakno calon-calon pimpinan sing disebar ke seluruh dunia. Sampean kabeh iki sing dijaga-jagakno. Latihan sing jujur. Latihan sing disiplin, mulai saiki latihan melarat demi kepentingane umat. Waduh dilan nuduhaken apa muhadasah. Nuduhaken apa muhadasah tuka atau muhadasah omong-omongan sira mau ka ing sira ila husnil muamalah maring bagus sing seserawongan. Gara-gara saman omong-omongan takon-takonan ngaji sak piturute malah ngerti carane seserawongan besok. Nek wis rumah tangga iku kaya apa? Oh, carane ngene. Nek dadi wong wedok, carane ngono lho dadi wong lanang. Niku diulangno kabeh liwat muhadasah. Rembukan karo wong pinter-pinter. Ngaji kaya ngene iki. Watul kiru kalan ngelingaken muhadasah mau ka ing sira. Bima dil hawadisi lawan liwating piro-piro kedadian-kedadian. Liwating piro-piro kedadian-kedadian sama nalikane gelem ngaji kaya ngene iki. Sama malah ngerti. Mergo tak ceritani kaya apa Nabi Adam biyen, Nabi Ibrahim, Nabi Selawe iku contoh.
sing modele gak podo, ono paling sugih kelakuane apik kaya Nabi Sulaiman. Ono loro sing gak ngersula kaya Nabi Ayub. Apa jempalian berjuang mati-matian gak karuan senajan dhe ngalah-ngalah gak putus asa kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi Nabi Selawi ku conto. Ceritane diceritakno terus sampean tiru. Ngene kene gelek niru ceritane cerita wayang nok pulau Jawa. Wah, nek kapan aku awet kelas 3 ibtidaiyah wis belajar nitene ceritane perang Bharatayuda. Tuku bukune biyen nyatak waca. Kene belajar ceritane Ramayana gek sekitar kelas 5 ibtidaiyah. Tak apalno sampe kene niru. Sing paling tak tiru biyen sapa Gatot Kaca. Gatot Kaca iku cak wong sekti Mandraguna siap mati mbelani Arjuna. Kok ana hebate kaya mengkene. Gatot Kaca, dia siap mati. Mati temenan demi mbelani pamane supaya negara Ngastina cek dadi negara sing sae. Kene nitane maneh kaya apa critane Prabu Krishna. Kene gawe pondok iki niru kaya apa sejarah Prabu Krishna. Politike yaiku kaya Nabi Dawud. Mosok ya cilik ndek. Lah kok iso ngalahno wong tersakti di dunia Jal-Jalut. Tak titeni kaya apa. Kaya apa Nabi Musa. Wong loro kanthi sitoke gak iso apa-apa karo Nabi Harun iso ngalahno raja Firaun sing terkuat di dunia. Nah ikulah tak titeni kabeh kaya apa Prabu Krishna. Saengga tak ki pedoman dandani Pondok Sunan Derajat sing wis bujat kene niru Prabu Krishna carane. Tak waca, tak pelajari. Kene gak seneng maca komik-komik pacaran, komik-komik gak karuan. Tapi ini iso gubahan-gubahan. Tadi ono sejarah itu senengane gini. Tadi tak eling-eling. Ikulah singgarai kene modele siap mati untuk membelani santri. Mergo belajar teko kaya apa Prabu Krishna, kaya apa Gatot Kaca. Ikulah ngono iku termasuk muhadasah. Cuma buku pacaran ya mari cawe itu ya ilang malian. Awas ana sing ilang maneh wedok. Tak doleki 3 dina durung ketemu. Mbokne nangis kelongkongan. Ayo nang ilang maneh, bola-bola ilang kok wedok, ilang wedok, ilang wedok, lanang gak patek ilangan. Iki digondol sapa? Mosok gendruwone kok senengane gendruwone lanang ta. Bola-bola ilang wedok. Ilang maneh wedok. Jare ilang lanang, ilang sitok-sitok. Lanang kecelakaan, tiba-tiba mergo sepedahan. Karena sepedaan aja banter-banter yo, aku sepedaan motor mau mulai tahun 75. Gak tahu tiba babar belas. Aku sepedaan motor Semarang Banyuwangi. Zaman tahun 80-an, 77, 78. Segoro Kidul sampai Segoro Lor, sepedaan motor. Gak tahu tiba, gak tahu nabrak wong. Nang sepedaan buang terus setengah mati. Ada nek juru pondok dikai tulisan lah nek numpak sepeda motor ojo banter-banter gak duwe toto kromo sing bajak-bajak kok gak kena dikandani anakan menungso. Mbok nek sing kebangetan anake tukokno sepeda motor gaya anggite anakku sepeda motor lunga sekolah ringgone Pondok Sunan Derajat sae-sae mariku boncengan karo pacare. Mari gak sida sekolah renggone WBL lapo marung sate. Mariku ilang rong dino gek teko. Mariku meteng dewe-dewe. Biar kabeh ya. Salahe anake oleh pedahan montor. Nyebubrah gak dadi kan karuan. Ah, dititeni kabeh iku. Bimadil khawatisi matakon lubati duhur lan molak mali ing piro-piro mongso. Kokene wis tuwa wis pengalaman molak mali ing mongso. Jaman Pak Karno kaya ngono kene menangi jaman Pak Karno. Saman gak menangi.
mbok sampean durung rabi. Mari ku diganti Pak Harto, koyo apa zaman Pak Harto, kene menangi. Zaman Pak Harto, bahkan kene kenal Pak Harto biyen. Kok kene diangkat dadi penasihat Golkar zaman tahun 80-an 5. Karo Pak Said. Mari ku diganti maneh Habibie, koyo apa ceritane kene apalnya. Diganti maneh Gus Dur tambah apal. Bolak balik tengok-tengok nak kene Gus Dur tengah wengi ngajak aku. Diganti maneh Megawati. Aku ya apal ceritane ganti saiki Susilo Bambang Yudhoyono. Mergo kene roh ceritane bolak balik ngawasi nita ini baru tahu sekarang diantara presiden-presiden sak monake sing paling siap mbelani rakyat iku sapa. Sing iso nyawuri utange negara iku sapa? Ayo saiki doleki presiden sak monake sing utange negara paling akeh presiden sapa? Iso cetek sungkan-sungkan presiden sing iso gawe jalan tol dawa-dawa sapa? Pak Harto. Ganti Habibie tambah ilang timur-timur. Ganti Gus Dur jatentek beras sak Bojonegoro dicolongi menungso. Gus Dur kesabaran gak tau muring-muring sawangane. Apa jaten sak Bojonegoro ludes padahal kabeh tinggalane londo. Endonyo endonyo. Cilah sampean kabeh dicalokno dadi pimpinan moco sejarah presiden-presiden-presiden. Ojo kan nek fanatik nemen-nemen tapi fanatik kebenaran. Mari mencari kebenaran. Sing paling apik di presideni sapa? Wis karek ngono ae. Iku namanya takol lubati dhuhur. Fatah lam mongko ngerti sapa sira. Man ing wong kanat kang ana amalu mopo pira-pira kelakuane man. Sambaban iku dadi sebab sambapan iku dadi sebab fi rifatihim ing dalem mulyone man mulya luhure mane mulyone. Dari saman maca sejarah-sejarah mulai sejarah nabi-nabi sama sejarah wayang sing diwos biasa diwaca sama sejarah para presiden-presiden nok pulo Jawa saman tahu sekarang. Oh, carane ngene, carane ngono. Iki Gusti Allah ngelingno kabeh lho. Ayo sampean angen-angen sing dawa. Masih Pak Harto pintre kaya mengkono, wis gak ana wong sitok sing gak sing wani Pak Harto. Lho, putrane Pak Harto pirang-pirang kok gak ana sing iso ngenteni, rata-rata gak iso ngaji. Mergo gak tahu mondok. Ayo Pak Karno kaya apa mulyane sampe sak donya geger perkara hebate Pak Karno barang putrane rata-rata gak ana sing iso ngenteni iso wek karamat gandul tok. Mergo gak iso ngaji ku putrane wong paling hebat-hebat no Indonesia ndane yo nek putra-putrane Pak Karno biyen putrane Pak Harto biyen nanggel mondok no Sunan Derajat. Walah pepinter ngaji iso molak malik dalik Quran hadis ndaniya mulyane kaya apa mau Jakarta iso ngimami masjid Istiqlal iso khutbah iso dadi presiden iso dadi menteri sayang itu kabeh Gusti Allah sing gawe iku saman waca padahal asale Pak Harto anake sapa wong biasa iso dadi mulya kaya mengkono. Lho, nyatane nek gelem belajar masih wong biasa ya iso mulya. Bahkan pengeling teko Gusti Allah sing nyolok mata wong paling sugih sak Indonesia sing jane Lim Sui Kyong. Iku biyen SDB gak tutup. Wong sak Jawa Timur paling sugih gak usah tak sedono jenenge biyen nulis dhewe gak iso. Iku Gusti Allah ngelingno. Mergo apa? Roto-roto sing iso nulis gak kenek dipercaya.
Gusti Allah ngelingno kabeh ngene iku peringatan-peringatan teko Gusti Allah. Wong gek gak iso nulis bisa dadi wong paling sugih nang Jawa Timur dane yo nek pinter nulis. Terus kaya apa? Lho ngene iki lah sampean waca. Sampean angen-angen sing dawa nek sampean urip nang alam donya hanya sepisan harus sukses. Jangan sampai gagal. Hidup dua kali tidak ada. Suksese urip antara umur 12 sampai 18 tahun titeni temenan. Nek sampean antara umur 12 sampai 18 tahun iku jarno Al-Qur'ane laibun walahun wazinatun. Iku proses sampean iso pinter sampai miliatan tahun nok swarga. Sampean bodoh sampai miliatan tahun nok neraka iku prosese antara umur 12 tahun sampai 18 tahun. Hati-hati aja dikeguyon gak karuan. Dikebelajar belajar belajar. Mergo wayahe iku lah wayahe ngesah utek sampean. Sampe iso pinter kaya Pak Habibi. Lolok lolok kaya Bang Ali. Bang Ali sapa iki? Nek nyanyiane. Fataklam mongko ngawruhi sapa sira. Mangkanat sababan firif atim wa ulu wa sababan firif atim wa ulu wikodrim lan luhuring derajate man mau kaya apa ceritane kok iso dadi mulya kene bolak-balik diparani kiai-kiai digeruduk kowe ngenane to kiai toko Pasuruan ono mana kiai toko kono. Takon kaya apa tapak carane ndandani pondok sing asale bujat gak karuan iso dadi apik. Niku lah kabeh do takon. Bahkan saya takon kabeh kaya apa carane ndandani masjid lor yo. Masjid Sunan Derajat pertama kali biyen teko rene gawe masjid sing saiki dibongkar. Mulai dipasang marmere kabeh do takon. Lho aneh kene apa? Waktu biyen nggawe masjid iku mulai mondasi kok gak ana gluduk-gluduk urun dhuwit rene. Diwasi dia bahkan kene dipisoi. Pengurusnya dilokno dunung ta iki, dunung ta. Lho bareng wis mari karek masang marmere oyoan. Kuatir gak melok iso numpak. Rong minggu oleh dhuwit 250 juta rong minggu. Padahal nek gone daerah kidulan ana gawe masjid sing 20 tahun gak oleh 500 juta. Kaya antuk marmer masjid lha kok jare kabeh kepengin melok numpak soalnya ku masjid peninggalane Wali Songo satu-satunya sing dilirwakno gak diurusi. Kuatirku ilang kaya kerajaan Demak. Kerajaan Demak iku sampean angger sekolah diulangi kerajaan Demak di mana gak ana sing ngerti panggonane. Jadi kerajaan Demak iku wong Demak gak roh. Nok ndi kerajaan Demak iku biyen panggonane? Padahal kerajaan Islam pertama kali nok Pulau Jawa. Kene termasuk tim pencari kerajaan Demak podo gak roe. Nekakno profesor loro teko negara londo sami mawon kali kula. Podo gak roe. Dadi gak nduloni wong sak Indonesia belajar kerajaan Demak nok ndi gak ngerti. Masjide ono pesareane ono pasare ono lapangane ono kerajaane gak ono sing ngerti diresi londo disikat dibomulere negara londo kabeh ora ngajar londo kerajaan Majapahit ngono diusung liwat kapal van der Weck kelemno lore peciran ngono kapok rasakno yo dadi londo iku kurang ajar katene nek bal-balan dongakno kalah. Iyo po, Indonesia diyek-yek gak karuan. Tapi yo balik maneh yo. Upamane Indonesia gak dijajah Londo, temen negara dadi sak pirang-pirang. Negara Madura, negara Lamongan, negara Bojonegoro dadi kaya nek nggone Eropa. Negara Londo iku kangge sama ombonan Madura. Tak umeti gak sampai rong jam munyer san. Negara kok cilik ngene. Tapi gara-gara dijajah Londo, Gusti Allah nyuduhno Indonesia malah dadi satu nusa, satu bangsa. Bersatu sak menambane. Ikilah
saman pelajari dia ngenangan nek teman-teman saman akali sempurna wakamali muru'atihim lan sempurnane tata kromone man tadi kaya apa wong sing tata kromone apik jiwane apik dari mana tahu teko sejarah diwaca dirungokno diangen-angen sing dawa supaya sama iso niru iki sing apik tak tirune iki Allah aku moh niru iku siji karo iki waman utahe sapane wong kanat iku ana amalum apa pira-pira kelakuane man sababan dadi sebab fi madzallatihim ing dalam kaasoraning man wadana atihim lan padhae maknane iku asore man wan khitati qadrihim lan wan khitati lan medune derajate man mudune derajate man dari saman maca sejarah saman tahu kena apa Prabu Duryudana kok sampe ngeblak mati nang tengah lapangan buyar kabeh kerajaan entek kaya apa ceritane Prabu Dasamuka sing kaya mengkono kok ngeblak kaya apa ceritane Fir'un biyen kaya ngono kok ngeblak dari cerita-cerita iku saman iso ambil kesimpulan oh nek ngono aku moh niru kaya iku dari mana tahu dari ngaji kaya ngene iki tak kandani delok kene apa biyen nanggone desa Kranji ya wetane desa Derajat kene jamane aku sek sekolah ana wong paling sugih paling apik omahe durung ana ndek montor dhewe wonge gedhe dhuwur aku sampe iri kok ana wong sugih kaya ngono ya aku biyen sekolah iku mlaku ya gak sandalan biyen sekolah madrasah iku sarungan mek katunan blesek elek pisan mlaku ring Kranji tak wasi bendino dadaan bareng saiki omahe paling elek sak desa Kranji paling kere sak desa Kranji ngrasakno montor sepeda ontel bae gak duwe iki tak pelajari kenapa begitu iki lah sing tak titeni kaya ngene iki kanggo apa kanggo pedoman sampean uripno donya mek sepisan harus sukses niso sukses donya akhirate gak iso sukses akhirate tok gak iso sukses donyane tok lumayan aja nganti donyane kalang kabut no akhirat gak katut bubrak kabeh sampean donya sengsara no akhirat mlebu neraka menungso karep biyen dadi pitik potong ngaruane sembleh langsung disate jelah taunya dari mana dari ngaji dari noleh ngiwo noleh nengen rembukan karo konco engko lak malah ngerti qala syairu wa ma baqiyat minal ladzati illa muhadatsatur rijali dawil uquli dilagokno ana siji ning nyanyian wa ma baqiyat lan ora kari minal ladzati songo keenaan ya kesuksesan maksudnya sumbre kesuksesan iku gak ono maneh kejopo illa muhadatsatur rijal kejopo omong-omongan karo wong pinter-pinter muhadatsatur rijal belajar karo wong pinter-pinter dawil ukuli kang anduweni piro-piro akal kesuksesan sampean kabeh iki sumbre gak ono maneh kejopo muhadatsatur rijal dawil ukul apa?
ngaji ring wong sing pinter-pinter. Dadi ngaji wong pinter ikilah iso ndadekno sampean sukses. Iki lha apa ono apa greng-greng? Apa? Ayo, sone greng-greng ta ono montor liwat iki. Dah, iki kata-kata ilang. Ilang itu koyo-koyo kena digawe pelajaran. Sampeyan nalikane kepengin dadi wong sukses dalane kaya apa? Belajar ning wong-wong sing sukses. Belajare Pak Guru, Pak Guru. Nek ana wong sukses sampean pelajari. Kene ngulangi ana wong jare gawe warung, gak payu. Kepengin payu kaya tanggane sing laris-laris tak kandhani. Carane ngeten nggih, sampean marung ring wong sing sukses nalikane duwe warung. Aja dimangkeli. Terus sampean wasi kaya apa carane dodole, kaya apa carane nglayanane, kaya apa rasane, terus sampean tiru. Semono kowe wedok-wedok nek ana kancane pinter, aja dimangkeli. Sampean wasi kaya apa kanca sampean iso dadi pinter. Carane belajare, carane turune, carane ngapalnone, terus ditiru. Kene iki pirang-pirang ya. Pendino ketamuan kiai-kiai sampai teko Malaysia wingi. Yaiku gurune teko nggone perguruan tinggi sing paling apik nok Malaysia UIA takon kene. Pak, carane kaya apa? Saman kok iso dandani pondok mulang santri sakmene akeh. Kulo kepengin nok Malaysia gawe kaya ngene. Iku wong paling pinter nok perguruan tinggi profesore nok Amerika ngetakon kene. Lah itulah kene niteni belajar mulai kaya apa Arjuna, kaya apa Gatotkaca tak titeni. Ane pondok-pondok nang Jombang wah asale wis ana cah. Angge sama nok masjid sing sampean lungguh iki biyen 30 tahun yang lalu opo? Beletokan sing jerune sak gulu. Gak kenek dilaliwati menungso. Ngrasakno ana menungso ya gendruwo tok sing ana nok kene. Campur jerangkong-jerangkong, wewe gombel sak piturute. Lho saiki iso njenggelek kaya ngene dadine. Iso bangun ngono iso ngono sak piturute. Saman perak asline ya ngarepe iku asli. Iku gak dikeduk lho iku. Iku asli. Jublangan iku. Gak tau tak keduk. Ya iki lho terus ditiru karo para wong-wong sing ape gawe pondok. Sampe nek ape gawe pondok besok niru kaya apa carane? Niru wong sing wis dadi. Atine aja kancanan wong bodho. Mundak apa katut bodhone. Nek iso kancanan wong pinter, wong sukses supaya iso niru suksesi. Wakola akhor ngendika sapa penyanyi liya ma atabal mar alabi baka nafsihi wal mar uyus lihu jali susolihu ma atabal mar'a orang maidu almar alabib kanafsihi almar'a ing awa-awaan alabib kang pinter kanafsi kaya awada awak dhewe ning mar'u nek prasaku ya salah ngene sing bener maka tabal mar'ul labibu kanafsihi sing bener ma ataba ora maido almaru sapa awak-awakan ya menungso alabi bukan pinter kanafsi kaya maido ring awake dhewe wong nek pinter iku selalu dheweke iku maido ring awake dhewe lha opo yo aku biyen jaman cilikku kok mondok turu-turu ndane aku nek biyen ngapal Quran lak apal Quran saiki kaseh wis kadung di anak limo
Begitulah orang cerdas. Kene paling ngersula apa ayo. Kene apa aku biyen jamane sek sekolah sanawiyah waktu aku diulang bahasa Inggris gak gelem omong-omongan sak bendino. Aku iso bahasa Inggris apa jare sekolahan. Nek dijak omong-omongan gak patek iso. Iso yes no, I don't speak English, paling-paling ngono tok. Upamane aku biyen jamane sanawiyah gelem ngomong bahasa Inggris saben dina, temen aku pinter bahasa Inggris koyo presiden Amerika, sayang. Ketune saiki ya. Iku bahasa Inggris apa maneh liyane. Bahasa Arab juga begitu. Kene bahasa Arab apa bae roh cara Jawane dijak omong-omongan gak iso nyurteni. Bahkan bahasa Arab nek TV sing ngomong apa ngono. Mergo aku biyen jamane sek sanawiyah gak biasa omong-omongan bahasa Arab. Getun saiki. Dadi rata-rata getune menungso iku selalu nyalahno awake dhewe-dhewe. Lha opo ya aku biyen, lha opo ya aku biyen. Katian sampean ojo sampe getun nguri kaya aku. Ayo. Saiki sing nyereng soale gagale sampean saiki iso ndadekno gagal selama-lamanya. Wal mar'u yuslihul jalisu salihu wal mar'u tayawa'an yuslihu iku bagusi wa mar'u al jalisu salihu sapa kanca rewata kanca lungguh to rewang kanca lungguh asalihu kang bagus kelakuane. Menungso iso dadi apik mergo katut kancane. Saman iso ngaji mergo apa? Mergo mondok kumpul Pak Guru. Kumpul Pak Kiai, kumpul kanca sing apik kelakuane. Jajal kok saman gak mondok nang sekolah nang Surabaya dadi apa kira-kira wedok-wedok iki. Gak iso ngaji. Dadi aja nganti besok saman wis gedhe nyalahno awake dhewe-dhewe. Lha opo ya aku biyen kok gak mondok. Upamane aku mondok lah iso ngaji, lha opo ya aku biyen gak ana gunane. Jagung diputik Cina barang kadung ngape diapakno. Jarine Pak Sargono. Nah. Titeni temenan, nek kata-kata wal mar'u yuslihu jalisu sholihu. Menungso iso sukses mergo katut kanca. Sebab iku ayo padha kanconan wong sing apik kelakuane cek gak dadi wong sing rugi tembe mburine. Istimaul hadis ngrungokno cerita-cerita. Sampeyan wae sakmene iki sing seneng ngrungokno cerita-cerita. Cerita apa? Ya cerita macam-macam sejarah donya kanggo pedoman saman urip malam donya. Dari mana ngerungokno cerita-cerita? In arut tastima al hadis lamun ngarepno sira ing ngrungokno cerita-cerita. Min ahadi ikhwanika sanga salah sijining kanca-kanca sira. Yang bagi ku sayuk jo atau diserokno sayuk jo ku laka ke duwi siro antak bala yang kita matip sopo siro alaihi marang ahad biwajika kelawan rai siro. Ini sama ngaji cek pengajian iku nak nggone kemantenan nak nggone tahlilan utawa nak pondok iku nek ngaji saman kutu madep rempak guru sing ngulangi sampean nanggone apa dirungokno Uin Malang oh koparane kiyaine nek Uin Malang kepengin iso ngulangi ngaji santri-santri sing sekolah nek Uin Malang. Uin itu pakai nama Islam, hati-hati nih sekolah kadek pakai nama Islam. Kepengen iso ngulang ngaji kau yang ini gini. Kene ngomong ijenan di rungok nong pirang-pirang ewu. Meneng kape. Aku dicacak kau ngulang nong kono pisan. Yebelas yang kene ngomong kono ngrungok nong kono ngrungok kono ngomong iki apa yo kok kaya menggini. Padahal akeh-akeh aniki san.
bocahe. Ya, kene barek oparane iku rektore ngoyah, pas gak dunung, gak dunung. Lah wong kono gak akeh sing gak iso cara Jawa, lah kok maknani kitab cara Wali Songo. Sampai kene iku mendem nok gone Uin Malang iku apa? Lemahe Wali Songo dipake sakdik gak pendem nok kono. Sumlae yo Songo kene mendem pertama kali nok kono. Kepengin gawe perguruan tinggi sing iso ngaji, gak iso. Ya oleh ijazah negeri tapi ngulang ngaji kaya nok kene gak iso. Dipraktekno kene pertama kali ngulang kapok gak elok. Diopo? Wah aku maknani utawi kono gak ngerti utawi. Iku gak ngerti iku. Lah padahal ikulah undang-undang maknani kitab mulai zaman Wali Songo. Wis sing iso karek sampean, bejo-bejone sampean. Sampe oleh S2 to. S1. Besok kena gedaftar dadi menteri, kena gawe daftar dadi kiai. Bejo-bejo ini sampean biayanya murah ngombe gak bayar pisan. Karek ngombe ono kesehatane pisan. Klarisen saiki Aidrat, ku Aidrat ku temen asli teko sumbre Sunan Derajat. Klarisen saiki ngamuk dowo muga gak koman. Lho, mergo apa ono kesehatane lan ono dongane lan bener-bener banyune peninggalane Sunan Derajat sing digawe. Gak percaya deloken rene ngulak iya. Lho, saiki sampean kurang enak kaya apa? Ngombe gak bayar. Mangan kadang-kadang ono sing gak bayar pisan kok mentalane ono mondok 5 tahun gak tau bayar mangan babar blas. Iya ya menungso. Ngono ibuke rene njuk sepuro. Apa gak nyepuro kaya apa? Dah, dengarkan saiki. Tadi nek sampean omong-omongan karo kanca aja nolah-noleh dirungokno. Iku tandane wong sing duwe tata krama. Diulang gak dirungokno, omong sak kancane buyar gak karuan. Watu sekilan ngerungokno sira kulal isra ing sekabehane ngerungokno ilahi marang ilahi marang ahadi ikhwani kamu. Nek sampean omong-omongan karo kanca dirungokne khusuk teko ndi sampean khusuk iku latihan supaya khusuk. Lho, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tarik napase ben ping 7. Kulhu ping 3 ditarik napase suwe-suwe iso khusuk dhewe. Bagaimana cara menghilangkan barang haram yang sudah terlanjur saya makan di dalam tubuh? Yo nek haram ana urusane karo wong liya, nyolong barang tangga ilenono. Sama nyolong jumbleke tangga 5 sampean tekno, yo sampean ilangi jumblek sampean sampean tak colong lho tak ijoli. Nek gak ana njuk sepuro. Sepuntene sing kata sego sampeyane kula tedo. Iya padha-padha. Dadi iki urusan-urusan masalah panganan sing ditakokno. Dadine ana sing duwe ya njaluk sepuro, nek gak ana sing duwe carane kaya apa ya njuk sepuro ring Gusti Allah. Nek ana barang ya sampean ijoli mundak bisa ditagihno akhirate. Lah supaya cek ilang liwat dungo, nek mari sholat ojo lali moco istighfar sing kedua. Iku istighfar urusan ngene iki. Apa? Astaghfirullahalazim li wali walidaya wali ashabil hukukil wajibati alayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al akhya'i minhum wal amwat. Saman waca iku mergo iku besok kanggo nyauri nek ana barang-barang tangga sing kepangan sampean sampean tau ngrasani tanggane sak piturute iku bakal besok kanggo bahan nyauri. Dadi sing astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal khayrul qayyum wa atubu ila kanggo dosa urusan sampean karo Allah. Tapi ini astagfirullahaladzim liwali walidaya kanggo urusan dosa antara sampean kali sampean iso diwaca sedina sewengi ping 27. Jare nek kitabe nek sampean gelem maca astagfirullahaladzim liwali walidaya
wali asabil hukukil wajibati alaya ping pitulikur saman bakal dadi kekasih Gusti Allah, saman bakal dadi wong sing dicintai Gusti Allah. Soale cara jawane kan ya Allah saman sepuro dosa kula astagfirullahaladzim li wali-wali daya dosane wong tua loro kula samane duwe dosa mek wong tua lorone durung juk sepuro lah sampean wong tua wis mati carane kaya apa diwaca wali asabil hukukil wajibati alaya dosane tiang sing kula rasani kula pisoi kula lokno kula gento kula colong barange kula pangan pak pedo panganane Gusti saman sepuro sedoyo bisone saman ditage no akhirate wis ono persiapan kanggo nyauri iku coro jowone wali asabil hukukil wajibati alaya wali jami'il muslimin wal muslimat ya Allah dosane wong Islam lanang wedok saman sepuro sedoyo saman endwe salah karo tonggo Islam lanang wedok bisok kanggo nyauri bisok saman bakal ditage no akhirate wal mukminin wal mukminat ya Allah dosane wong mukmin lanang wong mukmin wedok saman sepuro sedoyo dah waktunya habis diteruskan besok lagi kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.